bombong rasamu dene wanita mbok ki ra ulang tahun sing kaping 7. Nek kowe kok kaya ora seneng ki ngopo ta, Lek? Seneng ki ra mung tata lair. Lair ku seneng. Ning batinku bodhok. Lah ngopo? Rumangsamu aku wis ngumumke karo tangga teparo ing laladan Solo Raya. Ning Solo Raya wis ngumumke sesuk bengi ana wong mbakul ning pasar tak adang budhe-budhe benjang dalu mirsani ketoprak wani tangga. Lah napa hebatipun kula bakal digandrung dalang papat gek dalang bagus kondang kabeh. Wong aneng sawah tak kandhani, wong aneng pasar tak kandhani. Sinten sing ajeng gandrung jenengan? Mas Bayu Aji, Pak Bagong Darmono, Ki Anom Dwija Kangkok, Ki Cahya Kuntadi. Apa ora mongkok dadi wong wedok? Mongkok kok terus kene iki. Lek diteteske apa ora lho? Mimin saatase mimin le direwangi prihatin 45 tahun burung kambus dening priya ternyata kasunyatan bakal kawungku dening dalang papat sisan. Lah kowe iki kudune iki ra siji wae kok terus papat iki lho. Maksaku. Ning nyatane bareng sutradara niki Angger Sukesno blas sepron-spre dadi gadibal. Ya ngono ku ya marake kudune nyun sewu. Aku ya ora kok guroni ya ora ya. Oh mimin wingis dadi gedibal. Sesuk tak dadekke carane tarik yoga ngono ora. Kok aja nanik terus. Ya apik nanik iki. Apik nek yo nyun sewu. Ya jenenge wong apik kan ono regenerasi to, Mbak. Nek ngene terus ngantek lho ngene kan barang lho. Apane apik kan jab ya jenenge wong ra mesti to. Kok nek ngantek sithik dum sithik akeh dum sithik lho wong iki ra mesti lho dadi. Ya ora nek bunane iki ra ya ora. Kowe iki aja nyawangi tata laire, nyawang kowe ora ngerti kon di trek rekote kono ora. Kowe aja gampang kenggo, aja gampang percaya. Ngono iki ditintingi. Nggih kanca ngono ki aku nanti kudune iki ana men ana apa, Nduk? Tatarane. Oh, kae wingi bar among tamu. Sesuk sak bagian nyekel gamelan. Oh, sesuk bagian yo mari pesen ngewangi ning ndi. Oh, sesuk dapuk lan sak pitutute. Kuwi dadi men ana apa sih? Penyegaran. Dadi kalau mung sesuk aja anggit sing kendang aku kendang sesuk yo bakal iso. Ketae kono sesuk arep gelungan kok, Lek. Dadi ngruwani tangga. Ning anu ya apa Nduk, nggondoke ngatiku ra sida digandung Pak Cahya Kuntadi, ora dadi gaya panopo mergo antusiase kanca-kanca luar biasa lho. Aplus kagem kanca-kanca wanita. Elak ya, Lek. Nyun sewu bukan mengecilkan peran seorang pria. Terus nek wong lanang, "Bu, aku metu latihan." Wis paribasan tinggal gelanggang cara prau ngomah ki gawean ngopo, penting latihan mangkat. Ning nek piyae putri arep mangkat latihan kok anake rung duwe sego, rung duwe sarapan, kok anake rung mulih sekolah, kok anak awake semleket, apa tekan atine seorang ibu? Tekan mboten? Itulah beratnya proses itu. ya mikir ngomah, Lah. mikir latihan. Lah, mikir nek telah digenengi kanca. Lho, dalam suatu grup jenengan sing paling utama kudu nyiapke mental. Karo nyiapke mental. Umpamane kaya Mbak Siti iki daleme kan Jogja. Wanita mbok apik. Heeh, wanita mbok apik Jogja. Oh nek latihan ning Solo mesti kejaba wektune suwe, sok kadang kalau nganggo izin kudu ana pemakluman. Aja digenengi, ndak malah lopro. Oh mimin kajap wale paget artis kondang. Apa ora tau mangkat kudu dimaklumi. Lah kowe dilak gendenge mbok jadwal kok. Aku narik barang tak jatah. Loh, jadi salah satu kunci kesuksesan aja ngopeni swara-swara sing ra penting sing bakale nyecenggring suatu kelompok utawa suatu grup. Terpancen ngomong rasa menika sing paling abot. Nek etungan ana jenenge nggih to, etungan iki semene didum iso oh iki tombok iki kurang ana jenenge. Ning nek ngomong rasa, lho umpamane karangat ngerti ra kae iki le metuk kae, kali metuk ganti, kali metuk tak ganti. Ketoke malah le kulino greneng iki kowe lho. Oh, aku pancen aku. Lah kok wasis Lho, seneng ini lho, hal Mas. simpel nggih umpamane, oh mimin le ngeteke udu kae kok saya ganti kae. Oh yang ngeteke kok rada tuwa, oh berarti mimin kasine ra payu. Dagel ning kae diopeni wong umpamane ngaten kok enten sing ngono. Dadi hal-hal seperti itu kudu disingkirke. Men wanita mbok saya bakoh, saya kukuh anggone dadi pelestari budaya bangsa. Lho, pun ngoten itu.
nek mikir hitungane wani tombok ki ora ono anggarane. Judule wae wani tombok. Dados hal-hal sing kira-kira nyecenggring keutuhan kanca-kanca wani tombok, ayo ak dhewe ngerem digem bareng-bareng. Aja malah memperkeruh. Aja ngatak aku kadang ya Allah, ngono ki butuh apa ya? Ati sing adem kaya kula. Lho, nyawang kula kok. Apa ning kene ana gambar dhuwit ra mboten enten ngene. Aku nyawang ra ono dhuwit mung dipikir Mbak Eka, kene mek tombok mung kono sing tombok aku ya ora sudi kon tombok. nyawang kanca-kanca ki lho, Le. Nek nyawang kanca-kanca ki rak surga. Surga. Lah nyawang kowe kok neraka. Lah piye lho jare kok nyawang kowe kok dingin ki? Surga neraka kuwi kudu menungso sing berhak nembe. Lah terus Kowe ngerti ra? Aku ndek nomor telpone swarga. pira kok elok metu kowe duwe wong swarga ki 2 4 4 3 4. 2 4 4 3 4. Tegese Subuh, luhur, asar, maghrib, isya. Kanggone sing muslim, kanggone agama apa wae becik sing penting manembah. Sing elek sing ndi sing elek sing ra gelem nindakke kewajibane. Tak ora-orane. Iki ana lagune lho. Dipikir-pikir aja mung dipikir-pikir. Ditindakake ayo do ditindakake. Salat 5 waktu kuwi kewajibanmu. Bukti tandha syukur mring Gustine. Subuh wayah esok aja dipikir ngantuk. Luhur wayah awan senadyan akeh gawean. Asar wayah sore ayo eling Gustine. Wayah maghrib teko waktune mung sedela. Isa wayah wengi wiritan aja lali. Iki iringane kok kaya jaman kowe ning anu ya, Le. Jaman kowe ning Palur tekan kono kae ya. Sing dutung toel. Jadi aku nek ngene padha ae flashback kok, Pri. Flashback piye? Zaman aku ngamen saka Sekar Pace. Nanti tekan pabrik gula Tasik Madu. Neng Jate neng ndi ya Allah, Masya Allah. Ngantek kowe dikeki duit palsu barang ya, Le. Ngantek sing ngeki semau kowe kan protes kok dikeki duit palsu lah ya. Wis kowe wedok palsu kok. Nek kuwi ora babakan ndi. Wong wedok ora babakan duit piye. Wong wedok iki mung iso mbantu wong lanang. Sing abot iki reksa kehormatane. Oh, sadak rumah sakit. Wong ayu burung gepok senggol wong lanang, dijamah wong tak kipake, diambung tak kamplengi. Aja ngate kehormatan lho. Kae seniwati murahan, seniwati geleman. Lho, paribasan apa jenenge? Merucut pinjunge. Lho, paribasan kendo kembene lan sak pikir aja nganti. Tak jogo gak. Tenan kuwi. Kecoba nek bayaran. Beda Lah padha-padha le dosa awake rusak ra bayaran. Nek awake rusak itu dosa bayaran rada mending. Wis awake rusak momro digeneki wong sak desa ora entuk apa-apa. Ya mane man. Jiramu lan terminal ki guaan. Etan terminale nggon apa to, Pri? Ya nggon pemberhentian bis to. Oh ya Allah, ya. Hai. Ayo. Lali man dhisik we. Kowe rak kono kowe rak gawene ning kono kuwi to. Oh nek aku dikandani. Kok nek payung loro, ana wong mekrokke payung loro, kae pijet murni pijet. Ning nek payunge mekrok telu kae tanda tanya ngono jaman ngono. Ning jam ngono kan nggon yo jek angel, Mak. Saiki yo kan gampang to ngono kuwi. Pitu limo nggone resik kae kok. Apa ta kuwi? Aku kandhani tau diapusi ya. Piye? Diapusi karo Pak Bagong Darmono. Pak Bagong Darmono nyanyi halus to ngene iki. Anu, ayo Tomin ten pundi to Pak? Aku ya ngono jenenge aku ya positif thinking lah ya Pak Bagong Darmono seorang dalang kondang ya talentanya luar biasa ngono kadang maring kemarah ngono. Ayo Tomin dolan ngene Mbok Deku. Oh nggih silaturahmi heeh. Mbok Dene namine sinten Mbok Desri ngono ki to.
kok nggone Mbok Desri kok kamare akeh ana sabune cilik-cilik. Lah aku ngono kuwi kok kamare kok iki apa kos-kosan aku ya jenenge tah lugu to. Anu Mbok Dene jenengan apa gabungan kos-kosan to? Anu Pak Bagong aku ngono apa gabungan kok enten anduk cilik sabun cilik aku ya ngono kuwi ya. Bareng tak mat-mat iki jebule Mbok Desri Kandi. Basan lebu sampean karo Pak Bagong ki terus terus nyanyi lesung jumenggel lho. Lah piye? Tok tek tok ketok gong tok tek tok. Ora ngono ki lho. Engko lho 3 jam lho. Mertamu kok dadak di jam-jami aku ya ngono ki. Mertamu ki ra ya nek nyaman iso nginep. Nek nggih tok kok mertamu kok nganggo jam-jaman bareng. Nek jaman semono kan bocah lugu to, bocah lugu burung gepok tunggo jaman semono. Enggak. Lah nggih, jaman semono. Ning yo iya wong jeneng ora kejadian dadi nggih mboten aib to wong ora kejadian kok jenenge mboten napa-napa ya mung kulit do kulit. Ya, ora kena ngono kuwi. Nek udu muhrim iki ora kena. Nek kowe ketoke ra apa-apa. Kan karo Pak Bagong semuhrim padha lanang. Tak jar aku nek ger kulit karo do kulite ya ora apa-apa, jare nek wong salamane gobroke dosa nggih to nek di masa ora masa pandemi lho Tri, maksudnya wong salamane gobroke dosa lah. Padha-padhale kulite kok ya dosa ya aku ya rani kene ya. Ning niku jaman kula jahiliyah rung mundeng saiki ya bareng kumpul kanca-kanca wanita mbok iki ra ya sithik-sithik dikandani Mbak Mimin, lugu ya lugu ning aja lugu banget, kudu ana masukan informasi-informasi kang becik. Kowe saiki kanggo tolok ukur kanca-kanca minoritas sampaikan kepada khalayak bahwa kekuranganmu itu bisa menjadi kelebihan asalkan diolah dengan baik. Ngono lho. Kaploke kowe dolah Pak Cipto iki lho. Iya tetembangan ya lek ya. Tetembangan. Lagune sing pragenan Gumyak. Heeh. Ben ora ngantuk. Oh iya. Iki sing dene ana Mbak Pujiatun, ana Mbak Puji saka Purwodadi, enten Mbak Siti Marfuah iki ya garwa dalan. Ngayogja. Heeh, garwane Mas Toro. Arep ngejak aku kok ora sida-sida jane ngopo aku ya gumun aku iki. Ya, tembang kangen ya, Dek. Tembang kangen. Mangga. Wani tombo.
kesehatan. Ya. Dadi sing rawuh ning kene iki ora akeh. Dadi iso mirsani lumantar channel YouTube live streaming Kejaba Pendapat TV, uga ana Haji Sun, Sanggar Cemara, Dwijo Laras Indonesia. Mayang Madangkara lajeng kalian Haji Sun napa meneh napa? Oh, Bagong Group. Ya, iya. Dua sinjan kok mejen ya, Pi. Iki ra apa-apa jeneng. Lagi ra butuh det cilik lho, Mbak. Aku jeneng ya jeneng. Biyong. Kula menapa ingkang menika? Nek kula menika anu napa jenenge pimpinane emban, dados nek biyong kowe nopri. Mbok-mbokane. Lah biyong ki kowe iki sing tuwa ngono lho. Tak rungokke saka jero ki mau kok do klothekan, celometan ora genah. Jangan-jangan iki apa do ora ngrasekke kahanan apa kepiye to? Kados pundi to Gusti Putri? Nggih kersanipun mboten apa ya Lek ora sepaneng ngono ya Lek. Nyambut gawe menika ya baku, seneng-seneng ya kudu, lumrah ya wajib, ngibadah ya harus. Dados nek mung nyambut gawe terus ora srawung ya digenengi tangga. Ora seneng ya menjemukan, membosankan, imunitas tubuhnya malah melemah, gampang kena lelara menika. Sampun kula andharaken kalian para mentrik-mentrik menika lho, Gusti Putri. Wis, sampun. Wis aturmu. Nggih jane dereng wong kula kaya grontol mutah nek ngomong kok. Iya bener pancen kandamu. Yen jenenge seneng kuwi bebas. Ning lak ya ngerti empan papan, kahanane iki lagi kepiye. Kuwi lak ya mangerteni to, Biyong. Duka to. Apa nek batur ki nggon salah julagan ki nggon bener terus aku. Lah nek dhewe iki salah ya kudu ngakoni salah to. Nah kuwi gak. Tak kucir lho kowe. Anu nuwun niki anu pewarah kalian rayi kula. Kowe lak ya mangerteni. Injih. Yen Praja Manggal iki lagi ana paprangan karo Praja Sigaluh. Injih. Gene ngopo? Kowe kok do gegojekan? Jogetan kok rumangsaku do ora ngrasake. Apa ora ngrasake runtike atiku to, Biyong? Kang Mas Prabu Puspaji wis murut kasedan jati. Banjur sapa sing bakal dadi songsonge ngagung praja iki, Biyong? Sapa? Gusti Putri. Kadang panjenengan sepuh sampun boten wonten ateges ingkang mangke kepareng asta pusaraning ading ing manggalipun panjenengan sinaosa mijil putri panjenengan mengke ingkang ngesuwi wonten ing praja Manggali mriki Gusti Putri. Lah iki jejering manudya lho. Apa ya trep to yen aku ki dadi songsonge ngagung praja? Nggih trep kemawon ya Lek ya. Kasunyatane putane putri kok. Lah iya. Mboten dados menapa waton panjenengan menika adil. Lah wicaksana ngayomi para kawula. Mboten wonten awanipun. Mangke nayaka praja sami nyengkuyung anggenipun panjenengan jumeneng nata. Leres menika Gusti Putri. Ora ngene. Kowe mau do gegojekan tetembangan ki mau wis leladi para prajurit sing perang mangkat perang wis mbok sangoni apa durung? Babakan anu dapur umum sampun. Wis penting nggih tenaga. Wong lanang sing penting wareg atine seneng. Kula kaide dana kenakalan nggih karaoke ngoten pun. Nyangoni kok ya dana kenakalan. Lah perang niku mboten 24 jam to wonten wantinipun kedah istirahat ngaten. Dados perang kang leres ngaten menika. Yen do sambat kesel ya wis mbok do pijeti kabeh. Sampun, wong kula niku mantan pijet ngon spa-spa niku kok nek kula. Ndek niki pingeten sing sambat anyangan-anyangan. Terus kowe to sing kula wentah. Oh, nek babagan ngoten niku kula pancen pakare yen ngobati anyang-anyangan niku kula. Lah ya to Biyong. Bakenipun ngaten Gusti Putri, panjenengan mboten sah waskuatos. Nggih to? Mboten sah dipenggali. Nah, sangat-sangat. Menapa ingkang lumati wonten ngalam donya menika sampun dados garisipun Gusti. Ngaten, mangke pitados sedaya nayaka praja tartamtu nyengkuyung panjenengan anggenipun mangke jumeneng nata ngaten. Ngono ya Biyong. Nggih. Yen ngono nadyan to aku wanodya. Aku kudu iso nerusake gegayuhane Kang Mas Prabu. Nadyan to aku wanodya ya. Ngaten nggih. Kedah mekaten. Ingkang lintir kedahipun rak kadyan sepuh anu Kanjeng Puspaji. Lah nggih kedahipun nanging
Panjenengan menika sedherekipun mangke menawi panjenengan namung sumpawa nangis terus kados pundi nayaka praja ing Manggali mriki. Tartamtu tiyang sepuh panjenengan kadang sepuh panjenengan wonten mriku nggih sedih lho. Adine dikai paribasane kowe kon ngesuwi kraton kok malah mung nelongso nggih sulungan. Iki umpama lho ya umpama. Saumpama ana priya sing patut nyuli aku ngono sapa ya piye? Sinten Ning raja kene iki kira-kira sapa sing patut wangun trep nyuli Kakang Prabu Puspaji? Menawi Nayaka Praja sapa ya Pri mengke malah menawi kula miji tumenggung sinten mangke tumenggung setunggalipun mangke mboten ana ing penggalih satemah dados cecungkrahan rak malah mboten prayogi ta menika mangke Dadi ora ana priya blas sing mangun menawi wekdal menika menawi panjenengan ingkang dados tampuk pusarane ngadil ngoten dos pundi to Gusti Putri mboten kedah mangke menawi sampun cetha kawengku dening kakung ngaten panjenengan menika kabutan rasaku ya piye Praja Manggali iki praja sing gedhe yen aku dadi pangarsane kok rumangsaku mangga kowe Kakang Patih kene piye kene dicepake Kakang Patih Singoprahana monggo sekesaken anggenipun kalenggan Kakang Estunipun sampun sakmetawis kula badhe mlebet wonten ing kagungan dalem taman ing kula mangertos menawi panjenengan nembe lelangen kalian para abdi menika Kusumati. Kosek to Kakang. Iki kahanane prajurit padha maju ana ing palagan. Ning kok panjenengan kok iso-isone ning nggon taman keputren kaya ngene iki? Lara-larae kepiye Kakang? Wonten perkawis ingkang badhe kula aturaken. Namung menawi wonten kepareng dalem ingkang abdi kekalih kadhawuhan supados sumingkih. Kok sajak wigati banget to. Ana apa? Menawi kula ngamping-ngampingi momongan kula ngaten dos pundi to? Sing tak rembug iki perkara wigati. Perkara peperangan antarane Sigaluh lan Manggali. Upama kowe ngrungokke kowe iso ngrampungi yo. Sinaosa mboten mbok bilih mangke bendara kula menika ngersakaken unjukan napa panjenengan menika salib saking tindakan ngaten anjing kula saged. Sak wanci-wanci mboten kedah bungok-bungok pipit ngoten anjing panjenengan. Lho upama kowe ditimbali kok jeneng lumrah. Wong kowe abdi kok. Sampun ngaten kemawon panjenengan pangandikan sekalian kula tak ten mriku tok ora krungu wong anjing ngaten kemawon. Tak nganggo tembung edok-edok. Mboten krungu ngoten mawon pun kok yo ya wis ngono. Rada sumingkira piye? Nggih, kok wingi temen ya pri wong dadi wong iki diriwangi gampang kan kok wong angel men. Piye Kakang? Tok ra krungu. Ana bab wigati apa sing arep mbok aturke? Menapa panjenengan menika mboten kraos sak sampunipun ingkang raka Sang Prabu Puspaji dumugi ning Seto. Iya. Saben-saben menawi wonten Pancabaya kula ingkang betengi negari Manggali. Kula ingkang ngayomi para kula wangsa ing Manggali. Menapa nandhalem mboten kraos. Lho. Pancene kuwi dadi kewajibanmu to Kakang Patih? Ana apa kowe do ngrasani? Ngrasani? Mboten. Ki Patih menika kok piyanipun kados wibawa sajak mesem-mesemu semu karo aku. Kesengsem kalian panjenengan. Aku wedi Ya. lho, Lek. mbok panjenengan mboten duka. Kalau menika kamper wonten pundi lho panjenengan menika kok ya. Sesuk Iya. kowe nek gawe ora. Kowe sesuk sowan ing Patian. Oh inggih dipun matur nuwun Kanjeng Patih. Engko dhisik. Lho ora ya kula ora kakang pola ra. Tegese aku keperanan karo kowe. Rek mong kula ingkang kembak
Kemak kembang bakung niku ra dados raja-raja ngoten to kan Pante. Kaya ngono kok kembang bakung. Kowe ono upama suwita ning kepatihan kowe gelem. Injen derek. Ning kene bayarmu piro? Wonten mrika 2 yuta. 2 yuta. Nggih. 7 yuta melu aku. Saestu Gelem, Ya. gelem, Lek. Setahun. Iki kok pati kok betitil men kok niku jane. Ah, mboten jen. Wong kowe iki ora ngerti semu, kok aku ana perkara sing arep tak aturke bendara. Ya wis saya dhewe lengser. Monggo. Oh, enggak malah budi. Sing adol. Injen. Nggih. Ayo. Apa? Piyai kakung niku nek adaanipun rembukanipun manis ing ngajeng, tundhanipun mawa. Wong adlomploke wong wedok duwe pamrih. Iya. Memang sama aku ora krungu. Kepiye Kakang? Coba bacotno. Kula saben-saben wonten ing Manggali katrak kanca boyo kula ingkang beteng. Yo, Tegesipun labuh labet kula wonten ing negari Manggali menika sampun kathah sanget. banjur karepmu kepiye? Kok malah guyu to Kakang? Kemujeng amargi panjenengan dereng tanggap ingkang kula kajengan. Sowan kula wonten ing taman namung badhe mlajaraken tangising manah kula Sumati. Oh, dadi kowe rumangsa kabotan nglabuhi kewajibanmu marang Manggali. Terus sliramu arep nyuwun bebono apa piye ngono? Boten kawratan. Banjur karepmu apa? Wiwit kula kawisuda pinangka pepatih wonten ing Praja Manggali, sumpah kula wonten ngersanipun Sang Prabu Puspadi Swargi lan wonten ngajengipun para kawula, kula badhe darma bekti dumugi tetesing getih kula ingkang pungkasan. Bagus. Namung menawi kula gadahi raos kepenginan aja limrah. Rasa sing kepiye? Coba blakakno Kakang. Kula kok kemawon kula kepingin metik kembang ingkang tuwuh wonten ing taman Kraton Manggali. Loh. Dadi ateges kowe iki arep mundhut garwaku ngono to Kakang? Menapa panjenengan boten kraos? Saben panjenengan lenggah piyambakan kula tansah sowan. Kula tansah caos panglipur. Kajeng kula anggen kula ngrengkuh panjenengan, anggen kula ngrengkuh Praja Manggali, ngrengkuh sawetahipun. Kakang, Atus pundi? cukup aja dibajutne karepe atimu ku ya Kakang. Apa sing dadi runtik atimu ki ora trep kahanan ki lagi kaya mangkene kok. Kowe ngrembug babakan katresnan. Piye to Kakang? Nyun Cinandra warna niro. Aja sembrono lho Kakang Patih. Ingkang sembrono menika kula menapa panjenengan. Aja nyaket-nyaket. Sampeyan ampun gawe jantung kula. Sampeyan ampun gawe sakiting manah kula. Kakang, Kula aja ngrusak rasa kekadangan antarane awake dhewe yo Kakang. Kowe iki wis tak anggap kakangku dhewe. kula mboten badhe ngrisak kekadangan. Kepara kula badhe ngraketaken pangrengkuh kula. Kula badhe ngraketaken raos kekadangan kula. Setya bekti kula dumateng Praja Manggali. Aja tansah Aja meksa yo Kakang.
gawe bingung Kakang Patih. Sono Kakang. Kakang. Supaya ngene. Sampeyan sing ora tanggap. Sampeyan sing ora ngerti kalih ati kula. Lah ing manah kula. Anggen kula suwita wonten ing negari Manggali. Wiwit kula dados prajurit rucah. Sakmenika kawisuda minangka rangka dalem. Batos kula tansah gadhahi raos kepenginan. Kula kepengin panjenengan lados. Kakang. Kula Sing jenenge tresna ki ora iso dipeksa. Kuwi tuwuh saka ati ya Kakang. Aja mbok peksa kanthi cara mangkene. Nyoten iwet Latri manut ki mau. Latri manut tapi ngendika saga. Ora Kakang. Ora. Kersa. Ora ya Kakang. Ayo ki mau nek. Kakang kula aja kaya mangke. Gawe Mau nek dikabeh to ya. Iya Mimi. Yo nek dikabeh. sampeyan ampun gawe edan kula. Kakang, Sampeyan ampun gawe wuru kula, Kusumadi. siramu ki jejering priyayi agung. Aja kaya mangkene. Nganggo trap susila ya Kakang. Tresna ya tresna ning eling, aja kaya mangkono caramu. Menapa menawi panjenengan ngendika ngaten menika, manah kula sampun lega. Dereng. Manah kula saya rinujit-rujit. Kados lebet sebit. Kumedah kula saged mondhong nang dalem, Kusumadi. Aja nyaket Kakang. Ayo Nimas lega. Iya. Aja kaya mangkene Kakang Patih. Nek panjenengan ngendika saged mboten katipun. Legan nono ronto. Semua Dewi Pusposari. Sampeyan priksa kula niki tinitah priya. Wong lanang niku nek kagol atine iso kaku. Iya, aku mangerteni. Ning kudune sampean ki lak ya ngerti kahanane to Kakang. Kahanan iki kados pundi? Manggali karo Sigalo kahanane lagi paprangan gede. Ora trep panjenengan kok ngejak andon tresna kaya mangkene. Tentreming Manggali menawi manah kula disampun tentrem. Tentreming manah kula menawi kelampahan nang dalem ngladosi kula. Sagah menapa mboten? Ora Kakang. Ora. Saboten sagah menapa kelampahan kula ngrudo peksa nang dalem. Maksa kowe Kakang. Piye Kakang Patih? Sampeyan wis gawe wirang. Sampeyan pun gawe kagul kula. Kula patih wonten ing Praja Manggali.
tegesipun sakmenika kula ugi gadah pangwaos sinaos panjenengan menika rayi dalem. Kakang Pate. Kula Yen bacut manteng karepe atimu kaya kono ora kena tak endake. nggih kados Saiki rungokno atur punagiku ya Kakang. kagungan punagi menapa? Pusposari gelem nampa katresnanmu lamun to kowe kasil nyirnakake uga nyingkirake prajurit sing galuh saka bumi Manggali kene Kakang. Prajurit Sigaluh ngunduraken prajurit Sigaluh Belanana bumi Maos ya Kakang. saestu ngendika panjenengan boten badhe citra. Iya. Kuwi atur punagiku. Kula sagahi kula aturi mestikaken wangsul kula sowan wonten ing Manggali sampun kelampan gulung gendera Sigaluh. Kula pamit. Sono bab. Aku Nadyanto Wanodya uga bakal maju ing paprangan. Bakal mujudake kegayuhane Kang Mas Prabu Puspaji kang durung kasil. Prajurit Sigaluh tunggunen aku Dewi Pusposari.
Aja mung siji, aja mung loro. Sawadya balamu ciwa gore tanding marang aku. Aku prajurit sing daya. Ora mung kuleting balung kikil sakan bare. Tandingi aku. Ayo. Hei. Nggih. Tanding kuwi. Sirnya. Bingung saja kok ngene saya padha lho. Rono, balik. Tak atasan. Hop. Kowe ta. Nyapa? Kok kowe wani karo aku ki apa sing mbok duweni? Aku duweni apa-apa. Terminal Bajen. Ya, kae. Gunamu? Wudu. Kowe iki sapa? Aku. Prajurit. Lah kowe sapa? Aku dudu sapa-sapa. Yo prajurit to. Ngerti prajurit kok takok. Yo maksude kok wani-wani men. Tandingi aku. Weh, wani kowe. Omong siji, 10 gawa rene. Tenang, tenan. Hei, kebablasan. Arepe nyeluk kancamu kuwi lho. Tandingi aku. Ayo. Apa? Perang. Perang. Adu to sing kulit, to sing balung. Nek pancene kowe satria, pancene kowe prajurit, tandingi aku. Wani aku. Wani. Hei, apa sing tak wedeni? Sebab aku nang kene. Sing ngomong kowe ning kono sapa? Wani kowe yo ora. Ngerti aku ndek apa? Ndek apa? Kowe rada rono sik. Nang kono wae. Prajurit. Kowe duwe apa kowe? Aku ya duwe. Duwe apa? Tinju. Tinju? Tinju. Modern. Wah. Dang. Ora. Rang. Yo. Wone wis wedi ta kowe. Wone wis wedi ta kowe. Aku nang kene. Perang tenan saya. Perang. Hei, sye. Kake. Ayo. Woi. Wow. Ah. Ayo, perang tenanan. Bus. Ya. Tangkisan. Ya, baleni. Bali. Aku lali. Ini tak udah. Terus ini tangkisan. Yo. Bali. Yo. Jotos cekel buka. Jotos cekel buka. Jotos cekel. Alah, perang sing tenanan. Yo. Wah. Hush. Ngene. Wes yo, sapa laku ayo. Yo. Hush. Ha. Ngono iki anu apa? Ora tandingan perang kok. Lah terus api-apian atan e. Ya. Ngopo? Apa Mas? Ki enek duit 100. Ngopo? Iki kanggo kowe. Ya. Syarate kowe iso nyekel sikilku. Sikil ngene mosok ora iso lho. 100.000 yo gampang bocah cilik iso lho.
Tenan iso. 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 Coba. Nah. Iya. Yuk, sikil 100.000. Iya. Yo. Yuk. Ora kena. Angel men mbok meneng to. Angel ora kena. Kok teko kono-kono meneng, ora kena. Ora kena. Ah, angel iki. Wis kowe wae. Kowe iso ndemek sirahku? Iso. 50.000. 50.000. Duwe. Gak nyelum bae, Kak. 50.000 ndemek sirahku. Yo. Oh. Dan, yuk. Ji, lalu. Walah, sik to sirahku ning kene lho. 1, 2, 3. Haid. Push. Hut. Ndang. Kena kowe. Iya, kena kowe. Iya, kena kowe. Ya 50.000. Kene. Iya, 100.000 ta ya. Sik sikil 100.000. Ya to, Pak. Au. Jotosan, sepak meneh, Mas. Bati 50 aku, ya ta. Ngono kok lumayan. Yo, perang neh. Perang apa? Ping 3. Aku jotos wetengmu. Heeh. Ping 3 aku jotos wetengmu. Kowe ya jotos wetengku. Yo, Dang, ping 3. Kowe sik. Yo. Pancen nek kowe tenan satrio elok. Wes. Alon-alon kok. Wes. Alon-alon kok. Wes. Kowe ping 3. Aku ora apa-apa. Ping 3. Ora apa-apa. Aku duwe aji-aji. Elok. Aji-aji MPP Bayu Aji yo. Pak Bayu. Apa? Oh, lala. Hei. Tawon. Maju bareng ora bakal putra saka ing katemenggungan Sigaluh tinggal glanggang colong playu. Manggali Warmamu koyo sapa malah kandak perang. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Senopati saka Sigaluh iki sing jenenge Sancaka. Oh, kowe Senopati Sigaluh. Tanding kemungsu aku. Pepatih dalem Manggali Singo Praun. Ayo, aja mengko kowe. 1000 prajurit Sigaluh aku ora bakal sedang. Buktekno aku apa kowe sing dadi pakan gagak batange. Ya swara. Ora prayen ngolan ngati-ati yang kene dalan patimu. Hop! Wah! Wah! Mati ning papan. Hei! Hop! Hop! Ah! Hop! Oh! Hop! Ah! Kene mung teko semono kating dayan. Ayo mati. Mati. Hop! Ah! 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 Mati. Hei! Ah!
sopo? Ridunggonku perang musuh prajurit Sigaluh. Takon karo aku. Permadi jeneng. Kowe arep melu peperangan iki. Ora ndene ngono. Iki wis ora duwe daya. Yo kene. Kowe tegal mentala lawan Piyayi iki. Iki peperangan prajurit Sigaluh musuh prajurit Manggali. Kowe ora perlu melu canduk lamun perkara iki. Sopo jeneng? Permadi kupingmu bosok. Permadi. Semingkir. Mumpung isih awet nyawamu, kerasan nyawamu. Ayo semingkir. Ora iso. Piye? Getihku nyawaku tak udokne kanggo negaraku. Yen nganti kowe ora minggat saka papan kene, musuhmu dudu sapa-sapa. Permadi. Oh, kan Swara. Hut. Ojo melihat. Duwe kaprawiran sing ampuhe kaya ngono, duwe kadigdayan sing kaya mengkono. Ning emane kowe bocah nom kok wuta marang tata krama. Sapa kowe? Ndang dumateng kula. Kula pun Permadi, Den. Sapa? Permadi. Sarmadi. Permadi. Pepe. Njur karepmu ki apa? Wis cetha ngigla tanpa warana lamun to sing Bandayuda ing antarane patih saka Manggali kelawan Sancaka. Sing petung kuwi aku, bareng petung dadi, rega ya wis dadi, ya gene sing gasak kok kowe. Pangapunten. Mboten dene ngaten sedaya menika pun timbali kamanungsan kula awit tiyang gesang wonten ing Arcapada menika mboten saged ijen tanpa ruang tetep mbetahaken pambiyantunipun tiyang sanes Den. Dados ginugara sing manah kula gandeng panjenengan menika kaseser ing jurit kanthi ikhlas lahir batos anggen kula sabiyantu dhumateng Paduka Den Mas. Kowe bakal mbebantu kelawan aku. Inggih, tegese kowe ngajeni kelawan aku. Inggih, nyembah coba. Lah lagi iki ana dalang kanggo nyembah adike. Ora ngene ora sudi kok susu. Damar mancung cepet. Yen kowe ngerti karo aturan, ngerti karo pranatan, sing ndok tindakake iki mau cetha ngigla tanpa warana, padha karo ngilani dadane Sancaka. Monggo kula ikhlas mbantu panjenengan. Ora perkara ikhlase, ning patrakmu kaya mengkono kuwi mirang-mirangi aku. Kejaba yen aku pancen njaluk pambiyantu kelawan kowe. Kuwi beda petung. Ning iki mau aku ora durung kalah, durung kasor. Ya gene kok lanyo-lanyo kaya mengkono. Panjenengan tinarungku dening mengsah. Ning ngantos panjenengan pejah. Paduka menika kawon. Lajeng kok anggap kalah. Inggih. Seri iki menang keri. Mboten dene mengatan kula nyumurpi saking katebian. Panjenengan niku sampun mboten duwe daya. Ora bisa. Saiki ngene wae. Yen pancen kowe butuh ngongalake dada, ngongasake diri, ayo dibuktekke antarane Sancaka kelawan Permadi, kira-kira sapa sing luwih digdaya. Sampun ngaten, Den. Sedaya menika saged dipun rembakan. Kowe wong lanang to? Mboten dene ngaten. Wong lanang apa ora? Inggih. Inggih. Sancaka ya wong lanang. Yen pancen butuhmu mung arep mirang-mirangake Sancaka, ripalungguhan iki buktekno. Aku luwih kewirangan yen kowe bisa ngasorake kridaku. Kuwi mesti sing ndok karepake.
Inggih, namung kemawon sedaya menika saged dipun rembak kanthi sae, mboten kedah Bantayuda kados mekaten. Lah, yen pancen kena dirembuk kanthi apik kudune sadurunge kowe mau tumandang jumangkah kudune matur kawan aku njaluk palilah. Kok ngerti-ngerti kowe njur mancal musuhku? Kawontenanipun darurat, Den. Bab iki wis ora kena dirembuk. Sing lanang Sancaka apa Permadi? Den. Ayo kok lahir batos saestu mbantu panjenengan. Ketokno kaprawiranmu. Den, sampun Den. Aja ndok anggap aku bendaramu nanging mungsuh sing bakal Praboso pupuh. Gegeran perang menika mboten ngrampungaken perkawis, malah saya nambahi perkawis ingkang mboten sae wekasane. Kakean bebangel kowe. Hat. Hat. Wah. Saruto. Bedah katok. Sancaka Wonten dawuh Kanjeng Pati. Dene tumindakmu sing nalingsir saka bebener. Nyuwun pangapunten, estunipun kula kok mboten tumindak murang tata utawi nalisir dumateng anggering kautaman menika babar pisan mboten. Nanging wonten salah satunggaling lare ingkang naminipun Permadi menika nglemah bengkah nyela-nyela ganggu damel anggenipun kula netepi dumateng darmaning kasatriyan. Sancaka, sak tenane aku ki wis mangerteni kabeh kedadian sing ana papan kene. Kowe iki wis kalah. Kowe iki kelakon ditingkes karo wong-wong saka ing Manggali. Lho, nom-noman iki nulungi karo kowe ning yogene. Kok kowe malah nyempalani karo pawongan iki? Nyuwun pangapunten, estunipun kula dereng kasor Raden Pati, dereng. Lho wis kelakon ditingkes kok ngomong ora kalah iki kepiye? Nadyanto kula sampun dipun tingkes nanging kula badhe nyuntak dumateng kaprawiran ingkang wekasan satemen saged ngunduraken kridanipun patih saking Manggali kala wau. Kowe iki mung pawadane Sancaka. Prajurit ngono kudu wani netepi darmaning satriya. Watake satriya kuwi apa? Wani ngakoni marang kesalahane dhewe. Lho kowe iki wis kalah. Kok orang rumangsani yen kowe kalah? Ingkang rumaos kalah menika mestinipun kula piyambak sanes piyayi ingkang mirsani. Kula dereng rumaos kasor Raden Pati. Nek nganti kedadan iki kadenangan karo Sinun Prabu, kowe mesti bakal nampa duka gedene kowe bakal dipidana. Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten. Bab menika nuwun sewu sampun ngantos dipun pepanjang kacupeta dumugi semanten kemawon Raden Pati. Aja mbok baleni meneh. Kowe iki Punggawa, apa meneh kowe iki putrane Tumenggung, kudune bisa menehi tuladha karo kabeh para kawula. Ora malah kaya ngono pitumindakmu. Inggih kasinggihan nyuwun pangapunten. Kanoman Dalem Gusti. sapa jenenge? Ndang dumateng kula pun Permadi. Permati. Inggih. Ngene ya Permati. Aku nelake gong panuwun dene kowe wis gelem sabiyantu karo wong-wong ing Sigalo. Malah kepara ning kene gandeng kowe gedhe labuhmu tumrap Sigalo, kowe bakal tak sunake ganjaran ngersane Prabu. Sampun. Menika lahir batos anggen kula sampun. Nyuwun pangapunten Raden Patih, kedahipun nuwun sewu, mboten kok kula cemongol-congol. Ingkang kedahipun nampi ganjaran saking ingkang sinuwun menika kula. Awit ingkang katetepaken dados senopati menika kula pun Sancaka. Bener, kowe dadi senopati. Ning kowe menang apa kalah? Kawon. Wong kalah kok ngedir-ngedirke lho. Kowe bakal tak sowanake. Wis dadi pranatan sapa wae kawula sing gedhe labuh-labete bakal nampa ganjaran. Mula saiki kowe ndereke aku sowan ana ngersane Sinun Prabu. Nggih. Sendika. Kowe Sancaka nderekne aku. Wis tak akan dawuh Raden Patih.